Nggih, badhe bedah kali ingkang kula kepareng matur nggih menika kita sedaya warga RT Tunggal menika kaparengan wis awal iki. Kene. Toyo ingkang diparingaken dumateng kita. Ancak menika namung kangge sarana ingkang boten kita tingali kasat mata. Menika mugi-mugi saged narima ing saking panyunan RT Tunggal menika awujud uga rampe ingkang diaturaken wonten tigang papan menika. Mugi-mugi ingkang baku resa Nabi Khidir alaihissalam kagem ngersa toya ugi ingkang bau reksa ing tuk menika mugi-mugi paringi slamet samudayanipun warga RT Tunggal. Monggo kita dahar sesarangan kangge Amin. kegiatan kula. Pak Ji, mama kan Pak Siti, Pak Ji. Pak Ji mama po. Oh, Pak Siti. Cek. Yo, teh. Tapi itu cepat banget. Yo, Mas. Lo langsung teh. Gue langsung teh. Dalam sampun. Dia mau kembali sampun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali dengan channel Syuwali Surya Channel untuk mengikuti acara tasakuran bedah kali di Desa Ngampit RT 1 Untuk selengkapnya mari kita ikuti bersama-sama bagaimana kelanjutannya sampai selesai ya. Selamatan ing bangsa. Namun saderengipun kula angajeng matur monggo kita sedaya wonten penggalih kula lan panjenengan sedaya tansah menempa puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Kawasa. Pilih ing enjang menika kula dalasan panjenengan sedaya warga RT Tunggal menika saged dipun keparengaken mikempal manunggal wonten SMP Negeri 3 Ambarawa menika kanthi wilujeng slamet mir ing sambikala. Menika awujud nikmat ingkang kita tampi ing enjang menika. Monggo wonten panggalih panjenengan sedaya dalasan kula sepisan malih munjukaken syukur wonten nasa dalem Gusti ingkang Maha Kawasa. Para bapak, para ibu warga RT Tunggal ing enjang menika ingkang kula hormati, monggo kita wilujengan saha slametan ing enjang menika. Beruan di setek. Kita lajengaken ing enjang menika kita tasakuran wilujengan slametan wonten inggih badhe bedah kali ingkang kula kepareng matur nggih menika kita sedaya warga RT Tunggal menika kaparengan Wis awal iki. Kene. Toyo ingkang diparingaken dumateng kita saking SMP Negeri 3 Ambarawa menika kangge pepesahan kula lan panjenengan sedaya ing RT Tunggal menika minangka toyo kapisanan sapunjengipun kanthi menika kita sedaya RT warga RT Tunggal menika ngampuraken wujud syukur
wonten ngasta dalem Gusti ingkang maha kawasa bilih ingkang menika kita cedhak kali kejawi saking menika warga RT Tunggal menika badhe namung uri-uri utawi nyuwun wonten ngasa dalem Gusti ingkang maha kawasa slametan menika angawontenaken ujug wilujengan utawi kangge syarat sarana kangge wilujengan menika bilih toya menika tentunipun kanugrahan kanthi menika kita ngawontenaken ancak 3 menika samangke ingkang sepisan kita badhe kapapanaken wonten ing papan sumber ing ngajeng kula lan panjenengan sedaya ingkang setunggal kita paringaken dumateng ing sumur ingkang sampun rumiyin wonten kangge tandon utawi kangge mlebetaken toya ing menika papan ing sumur lan saklajengipun ingkang setunggal ancak menika kaparingaken dumateng tandon ingkang pungkasan wonten ing lingkingipun Bapak RT. Ancak menika awujud uncet suci namung menika sedaya panyunan tentunipun wonten ngasa dalem Gusti ingkang maha kawasa. Mugi ngawontenaken alang-alang rumput alang-alang menika kangge ngalang-alangi menapa ingkang mlebet wonten RT Tunggal menika ingkang awujud awon. Mugi-mugi kanthi sarana alang-alang menika ngalangi dumateng warga RT Tunggal menika lan ngawontenaken ugi ron dadap srep ingkang supados toya wening menika kangge ngasrepi sedaya kebetahan warga RT Tunggal menika. Ugi ngawontenaken jajan pasar menika kangge syarat sarana mugi-mugi saking Mindhu Sengara panyunan ing enjang menika tinabolaken dumateng Gusti ingkang maha kawasa murakapi kagem kesaenan tumrap RT setunggal kauman menika kanthi panyuwun wilujeng slamet nir ing sampikala. Amin. Ugi ngawontenaken pisang mas menika awujud tumrap kagambaraken kagem pisang mas menika sedaya tiyang tentunipun remen kangge perhiasan utawi ingkang gambaraken menawi pisang emas menika awujud toya ingkang sae kagambaraken sepisamane kagem pisang emas sekar telon menika mawar telon menika kangge syarat sarana tinebihaken saking rubeda menapa-menapa cinaketaken ing karahajan lan keselamatan kagem RT setunggal menika. Menika ugi wonten ngajeng panjenengan kawontenaken sekul liwet lan uga rampe menika kangge syarat sarana kangge ujug wilujengan ing enjang menika. Mugi-mugi ing enjang menika warga RT setunggal sinaosa benten keyakinan monggo kita wonten penggalih panjenengan sedaya kanthi manengka puja puji syukur wonten ngasal Gusti ingkang maha kuwasa bilih niat kula lan panjenengan sedaya manunggal setunggal tentunipun sinaosa benten keyakinan kita sareng kanthi suudot sae. Mugi-mugi panyunan menika wilujeng selamat sineksenan 7 dinten petenan gangsal kaleres dinten Ahad Pahing
kangge nyampurnakaken panyuwunan ing enjang menika. Mugi-mugi Gusti Allah Ta'ala ngijabahi menapa ingkang dados atur panyuwunan warga RT setunggal menika wilujeng slamet nir ing sambikala kagem kelancaran samudayanipun kebetahan warga RT setunggal menika. Kados mekaten ingkang kula aturaken, monggo kita ngenengaken penggalih nyuwun wonten ngasa dalem Gusti ingkang Maha Kawasa. Mugi-mugi sepisan malih panyuwunan menika kita seudon sae utawi panyono sae. Mugi-mugi sedaya kinabulaken dening Gusti ingkang Maha Kawasa. Kados mekaten panyuwunan pamuji pandonga kula aturaken dening sedherek kula Normawi. Kirang langkung mekaten saking kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahaladzim. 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 La ilaha illallah hayyul qayyum wa atubu ilaihi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad sayyidil maulana wal akhirin wa sallim. Wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati sayyidina Rasulullah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amah wa yuwafi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka salamata wal afiyata wa sihhata fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'an wa 'amalan mutaqabbala wa rizqan thayyiban wa auladan salihah. Allahumma kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Ya Allah, ya Rahman, ya Tuhan kami, semoga air bersih punika dados air ingkang migunani kasebat boten setunggal paring lancar gangsat boten wonten halangan satunggal punapa. Paringi toya ingkang berkah barokah kagem RT warga setunggal. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Amin. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Amin. Kalian panjenengan ya Allah. Mugi-mugi toya punika dumugi tandon dumugi warga setunggal boten alangan boten wonten halangan satunggal punapa. Ya Allah, ingkang boros sawa tentu punika ya Allah. Lantaran panjenengan ya Allah, mugi-mugi dipun ijabah dan panjur warga RT setunggal RT kali punika ya Allah. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu 'anna waghfir lana anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana atina fid dunya hasanah
wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Amin. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi Alhamdulillah. Amin. Semahan dan semakaten kirangipun wonten salah khilafnya bakutan bila itu kualtaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ampun monggo sedaya Bapak Ibu kita dahar sarangan mereka namung kangge syarat sarana mugi-mugi sepisan malih ingkang kula aturaken ing ajeng wau kagem syarat sarana muragapi tumrap kesaenan kagem RT setunggal menika. Amin. Sedaya ancak menika namung kangge syarat sarana ingkang boten kita tingali kasap mata. Menika mugi-mugi saged narima ing saking panyuwunan RT setunggal menika awujud uga rampe ingkang diaturaken wonten tigang papan menika. Mugi-mugi ingkang bakursa Nabi Khidir alaihissalam kagem ngersa toya ugi ingkang bau reksa ing stuk menika mugi-mugi paringi slamet samudayanipun warga RT setunggal. Monggo kita dahar sesarangan kangge kegiatan kula lan panjenengan sedaya. Monggo Nuwun sewu Pak Pardan. nggih. Napa kegiatan ngeten menika dipun laksanaken saben taun napa nembe sepeda niki? Saben taun warga RW setunggal ngawontenaken resik-resik toya. RT setunggal nggih. RW kalih RT setunggal khususipun menika namung nembe sepisan iki kita diparungaken untuk menika kita sesarengan wilujengan. Saderengipun saben taun kita resik-resik wonten ing panggung niku. Niki kita RT masing-masing sampun tiga kali RT ketak menika sampun. Nggih Pak Pardan matur suwun atas informasinipun. Mugi-mugi napa ingkang dipun doaaken terkabul kajabah. Nggih, ngoten mawon. Kita lajengipun acara makan-makan. Nggih. Ya Mas Nur Pak. Tadi di Purwarga RT 1 RW 2 Ngampin Ambarawa. Dalam kegiatan ini selalu dilaksanakan setiap tahun sebagai bukti ucapan syukur pada Tuhan, pada Allah atas pemberiannya rahmat berupa air bersih yang bisa mencukupi kebutuhan seluruh warga di sekitar sini. Oke, kita sambung di video-video berikutnya masih di channel Suhali Surya Channel. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.